apa-apane lho. Masih sinden samono kae ku meneh yo gak ana apa-apane. Panjak-panjak iku mang yo meneh yo gak ana apa-apa yo. Ya apa katene? Ya wis gelem gak gelem ya wis kudu gelem. Mangane wingi yo tak takoni. Bagi yang mau. Pokok pengairan ana lak wis gak kuwatir lho nek perkara pengairan niku ya. Pengairan nduk kene iki wadah. Mangane nek ndoro gak gelem dijak balik, Cak. Kepengin remek ajake. Delosor. Lah kok ora lah budal mau tak delok sak kerdus ya. Kate budal mang. Iya. Ngono ku jek kober ku jare. Kon ganti dhuwit 100 ah. Ono sing ngono mang iku. Akhire lho. Ya tak keki ae wong aku doyan kate ya apa katene. Kono ku ya ngono nduk. Gak ngekei contoh sing apik tambahan. Mula ayo padha ndedonga ing wulan sura iki siji Muharram iki kabeh para wiya